Saking ranang gono magawe gelaring perang wukir Jaladri jagat dewa Bathara aku tumeka ning negara Ngastina matur werna-werna aturku dhirik-dhirik lari-lari ana ngersani Kang Sinuwun ing Ngastina niatku arep nyuwun ngampil ngamparan gading durung wae Kang Sinuwun paring dawuh marang aku patihe ingkang aran Giricala langap-langap ngendhek sedyaku nrenggalangi kekarepanku Druhun malah kumawani nantang marang aku nedya adu arep tangkep dodo kantaran bau genti milang tatu tanding yuda mungsuh aku rening aku senajan tu ijen tanpa ruang kadereng kekarepanku daya-dayaku bisa mboyong putri saka Kasipura penantange Patih Giricala nedya sembadani Patih Giricala tak enteni ana sak loring ringin kurung enggal mrene kembarono kadigdayanku Druhun Timemonon kowe isih wani mungsuh aku dene apamu wah ora urung kene merganing patimu ora sah Kakang Sumbar oh ya hahaha Kateri gumulung mangrempak ing wadya wadya gentho kagiri-giri kok melu-melu kowe Druhun perjuritmu ngegol-goli wong nyuwara. Apa pancen wis dadi padatan kaya ngono kuwi perjurit-perjurit Ngastina? Perjurit ki lamun to seneng pikire mesti sok do kaya ngono kuwi. Wareg sajake. Kowe nantang karo Narendra ngawawu langit. Apa kira-kira sak cengkang kandeling kulitmu bersasat kena dienggo gawe janget Druhun? Ora sah Kakang Sumbar. Aku wani nantang karo kowe merga kowe wis tak ukur ingkang dadi boboting yudamu. Wah, keparat. Durung tau bobot timbang
durung tau ngerti sepiro ingin dadi kewanteranku wis mono kowe wis wani njajaki ingin dadi katiasanku. Babu. Nek kena tak eman kowe ora usah perlu mbajutke Bandayuda musuh karo aku. Ning nek kowe nggugu karepmu dhewe aku wis ora kainan, kowe wis tak elingke. Ora perlu neruske kekarepanmu. Mundura. Matura nang ngersane Kang Sinuwun ngamparan gading arep tak silih, arep tak suwun ngampil, arep tak nggo srana mboyong putri saka Kasih. Sesuk ora entuk saiki apa dene. Kowe puguh. Kowe ngukuwi ngamparan gading. Ya kuwi ingkang tak antepi. Mula Kang Seko iku ora usah perlu ngucap ngrasani ngamparan gading prayoga kowe wae enggal sumingkira. Wah, nek ngono pancen lumuh girawi becik. Tetep panggah ngayoni kadigdayanku. Leno kapretnanmu, aja takon dosa. Tiban tangan jengkelang kuandamu, maju tiban tangan bentet sirahmu. Bobo, bobo. Ojo mlayu. Panuks maning jajalanat titi sing iblis opabamu semene boboteng kadigdayanmu Patih Giricala isih tangih kang ono mburi. Ayo maju kembari kadigdayan Kagan Sumbar. Lamun aku matek mantram sakti ora urung jengkelang kuandamu kene merganing batimu tiban daya pengampuanku ajur kuandamu.
Bedhagano. Wah, Duruhun Bedhagana ora patut patih Giricala sinajan ora spira awake nanging bar wis gelem tumandang gegirisi. Nganti aku kecipuan ora kena sanggo enteng tak rasak-rasake boboting perang ora kalah karo wah muka hari muka. Waduh, nek aku ora iso kelakon golek serana nyilih wujuding ngamparan gading apa ya bakal gagar wigar penjangkaku. Ora kelakon boyong putri saka negara Kasih. Wah, mongko telu. Iso boyong telu sak degan iki nek ora wong kang bejo ora. Ning nyatane angel. Wah, gek kepiye? Hah. Nek ora kelakon ya gelo, ning nek kelakon ling golek srana angele jamak. Wah, nganti judeg rasane atiku. Kudu kepiye aku? Apa ya aku kudu nrimo? Apa ya aku kudu nrimo? Nek aku kudu nrimo, ya apike aku mung nelateni buke. Muga-muga buke manut karo aku. Oh buke, buke. Kowe manut karo aku, buke. Sesuk nek gelem manut karo aku rasah kuwatir tak muktekke, tak dolke truntrung. Arep tak mulyake kowe manggon nang omah kulon. Mbokne wasi nang wetan. Wis ora usah kuwatir. Manuta buke, manuta. Aduh, saya nglangut mlawu ngrasane atiku. Nek ora kelakon terus kepiye? Ayo maju. Tiban tangan ora urung sumiur kuandamu. Kosek ora usah ngancam-ngancam. Aduh. Jane aku gigrik musuh karo Patih Giricala. Awake nek gagah ora nek lemu ya ora. Patih bungkrang-bangkreng kuru kono. Tangane antep ora jawab. Nabok diadaku nganti semumpel. Wah. Tak kapake. Nek aku melayu mundur padha karo aku kewirangan. Ning nek maju ora urung ya remuk. Piye? Oh. Buke. Muga-muga kowe karo aku bisa manunggal lair lan batin. Nek kowe gelem manut karo aku. Sesuk pokoke kowe mesti seneng nang ndi tak tutke nang ndi tak terke. Ora usah kuwatir. Oh, buke, buke. Duh, Gusti. Mugi-mugi kelakon anggen kula njangka. Buke. Mugi-mugi saged kasembadan. Wis gagene arep perang, batutke perang.
Aku nampa wangsiting Jawata ora perlu aku nyilih ngamparan Gading. Ora sida nyilih ngamparan Gading. Ora. Trima pipa Gading. Ora usah nganggo ngamparan. Arep golek srana liyane tinimbang ora wurung mengko nggo dolanan. Gage minggato ora gelem semingkir ditakon dosi. Yo. Sampun rampung nggenipun Bandayuda menika wau. Wis bocah tumenggung. Wah, gelo raos sing manah kula. Kula menika nyaket saking petangan kula. Upaminipun panjenengan ngraosaken kecipuan tanding yuda kalian Ratu Ngawawu Langit menika wau. Kula ingkang badhe gentosi dereng lega raos sing manah kula menawi dereng jotosi tiyang ingkang murang tata. Kowe ya wani karo wong Aska Ngawawu Langit. Wantun. Menapa ingkang kula ajri kendel tenan. Upamane kowe tak uja tanding yuda karo Prabu Prabangkara kae mbok menawa lara awakmu. Kula tetep boten ajrih badhe kados pundi kula boten ajrih. Ora pati percaya aku karo kowe. Menapa kepareng kula tututi tiyangipun? Ora sah. Wis, ya wis aku tak percaya karo kowe. Wong tiyang kados ngaten kok mboten wani kangge dasar menapa. Kula menika nate dipun krubut tiyang 7 kemawon kula menang. Kowe tau dikrubut wong 7, wong 7 kalah kabeh musuh kowe. Inggih mekaten. Kok ampuh men. Ha nggih. Kowe entus meguru anyar. Boten ning kula wani. Kok wonge iso ngalahke kowe. Ngantem kemawon boten purun piyambakipun. Sebab apa? Kedah ngertos caranipun. Carane kepiye? Kula dipun oyak-oyak tiyang 7, kula lajeng bingung mlajar nyaketi kandang kebo. Lajeng kula gulung kuming wonten pegungan mriku. Tiyang 7 boten wonten ingkang wani ngantem dhateng kula salah setunggalipun. Ora patut. Warang gulung kuming nanggon pegungan mong ngentes udan. Ha ya wis ora karu-karuan wujudmu. Ha nggih niku carane ngoten niku ben wonge ora gelem do ngantem kula. Diunduri sawetara ngenteni kundure Gustimu Raden Dewa Brata. Nggih, sedika ngestaken dawuh. Mundur sami saknalika Patih Giricala sak sampunipun ngertos menawi mengsah sampun uncat saking palagan tanpa antara dangu Patih Giricala sigera wangsul mebet wonten telenging kedaton sesarengan kalian abdi dalem katumenggungan sinigek ganti ingkang winursita nahan ingkang nedeng tumuju dhateng jroning kedaton. Anenggih Kang Kinarya jangkeping carita tindakira Raden Dewa Brata ingkang kepareng pinarak wonten ing pertapan Saptaharga dereng kemawon Raden Dewa Brata anginggahi percandhen
Saptaharga nalika semanten kapinujon ingkang rayi Pendhita Anom ingkang nama Resi Wiyasa Yori Sang Kresna Dwipayana kepareng tumurun saking pertapan Saptaharga perlu niti kawontenan sak ngandhaping percandhen Saptaharga mila kekalihnya papagan wonten sak ngandhaping pertapan Saptaharga sigra kekalihnya satata lenggah ana keparing karsa arsa rukming daya alon pangudasmaraning driya. Mambek sang para marta tu pandhita kang wis limpat parama widyeng sunyata mengkuliring kasarajanan memayu yujana rungsit asih sasamining dasih katuran pambagya rawuhipun Kang Mas Dewa Brata wonten ing Saptaharga Kang Mas. Aduh Yayi kadangipun Kakang Yayi Kresna Dipayana iya tak tampa Yayi jeneng sira Yayi pasang pambagya marang praptanipun Kakang yawit saka pamujine Yayi Resi kaya kalis karo beda praptanipun Kakang inggih syukur bagya sewu kaprayogakna lenggahipun Kang Mas Dewa Brata kaya wis ora kurang suwiji apa Yayi. Sasampunipun satata lenggah Kang Mas Dewa Brata dinten kalenggahan menika kepareng rawuh yektosipun dadosaken kaget raosing manah kula. Estunipun Kang Mas Dewa Brata kepareng rawuh mengku kersa ingkang kados pundi Kang Mas Dewa Brata. Oh Yayi
kadangipun Kakang ndadekno sumurupmu Yayi. Marmanipun Kakang wektu dina iki merlokke tumeka ana imbanging wukir ing pertapan Sabtuarga kene. Ora ana liya ingkang tak sedya kejaba. Rening pun Kakang nedya ngestokke dawuh pangandikane Kanjeng Rama Prabu Sentanu Murti. Pun Kakang didhawuhi nglamar putri ana ing negara Kasipura. Yayi, mestine jeneng para yayi uga wis uninga. Kahanane kadangku Taruna ya kahanane kadangmu Anom sakloron Dimas Citranggada lan Dimas Citrawirya wis saya akhir diwasa. Miturut ingkang dadi telenging penggali Kanjeng Rama, miturut wawasane Kanjeng Rama, Dimas Citranggada Citrawirya kapenggalih Pustumeka Titiwanci lamun nindakke satataning wong bebrayan utawa kudu dhaup astra lumiyat. Mula kang saka iku rehning Dimas Citranggada Citrawirya iku jejering putraning Narendra ingkang linuwih. Ora mokal lamun toh golek judul uga ingkang satimbang karo kahanane. Ya pancen wong bebrayan iku ora kudu-kudu petungane bobot bibit sak panunggalane, nanging ngelingi arepa dikaya ngapa Dimas Citranggada Citrawirya iku kena perbawaning ratu loro. Dasare uga kena perbawaning pendhita ratu. Inggih. Awit saka Ibu Setyawati ya Ibu Dewi Sayujana Gandhi. Ibu Setyawati iku cetha putri saka Wirata. Inggih. Banjur nalika semana Ibu Setyawati dipundhut garwa dening pendhita ratu ya Kang Rama paman Begawan Parasara ingkang kepareng jumeneng ratu ana ing Liman Benawi utawa jumeneng ratu ana ing Kadipaten Gajahhoya. Lah kaya ngono kuwi tegese kaya Ibu Setyawati kejaba putraning Narendra nanging uga tau tate tau dadi garwaning Narendra. Awit paman Begawan Parasara uga sakwise jumeneng ratu ana ing Kadipaten Gajahhoya kepareng jejuluk Prabu Dipa Kiswara. Banjur sakwise Kanjeng Ibu Dewi Setyawati dimerdikake dening Kanjeng Paman Begawan Parasara. Kanjeng Ibu Dewi Setyawati dipundhut garwa dening Kanjeng Rama Prabu Sentanu lan wis kagungan putra. Tegese putra ratu digarwa ratu ora jeneng mukal nurunke wiji pinilih ingkang mengkone bakal bisa kasembadan mbawani negara saisine. Yayi Kresna Dipayana pawarta ingkang wis tinampa sumebar ngebaki jagat. Negara Kasipura ana sayembara perang, sayembara ingkang digelar kuwi sapa ingkang bisa menang jroning melu sayembara bakal diganjar putri telu. Tak jaluk gawemu Yayi. Ewang-ewang ana bot kerepotaning pun Kakang nggone bakal goleke jodoh kadangku Taruna Dimas Citranggada Citrawirya. Yen saka pancer bapa Dimas Citranggada Citrawirya iku nunggal bapa karo pun Kakang. Nanging lamun jeneng para yayi kadangku
Dimas Kresna Dwipayana karo Citrangada Citrawirya kuwi sedulur nunggal ibu. Lah mula rak dudu wong liyan Ndrayan. Yayi Resi sepisan meneh pun Kakang ngundhut tulung tak suwun pambiyantune Yayi Resi bareng-bareng tumandang karya. Ayo jeneng para yayi karo pun Kakang minangka jejering sedulur tuwa kudu bisa ngrigen-ngrigenke marang sedulur nom ingkang wis ndungkap titiwanci nedya nindakke daup astor lumiat supaya bisa ndadekke lejaring penggalih tumrap pepunden ingkang wis kagungan kersa daya-daya nedya bisa kasembadan melu momong anak mantu ning ya bisa momong putu ingkang bakal trukul awit sekawa ing katresnan Dimas Citrangada Citrawirya lan para garwa ing mengkune. Ana pandhita akarya wangsit mimba kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone. Kalawan galiyeng kangkung wekasane langit jala nidi inggih menawi mekaten suwawi kula dherekaken Kang Mas Dewa Brata daya-daya tumuju dhateng negari Kasipura. Yo wah mar merasaning penggalipun Kakang bareng sliramu Yayi Kresna Dipayana saguh mbiyantu marang pun Kakang. Ayo Yayi, yuwa nganti pegat kaprayitnan bebarengan pun Kakang tumuju ana ing negara Kasi suwawi kula dherekaken Kang Mas Dewa Brata. Sritina langening pamiyat busana maneka warna aranggeng kencana retna bra bendera layu kumitir sinerang pandres sing maruta serna
antian kumelebeting duwaja so brastro kayu kaprapal puspita anjraing siti oron mawur katyuping angin kukiloa biar mebar wau to datan kacarita bidalipun satriya kekalih nenggih Raden Dewabrata tuwin Raden Kresna Dwipayana tumuju dhateng negari Kasipura sini geganti ingkang winursita nahan ingkang wonten marga nenggih kang kinarus sambeting carita lah punika warnanira ing wonten negari Kasih. Narendra ing Kasih kepareng miyosiniwaka lamun ta sinawang saing Mandrawa. Antawisipun Narendra tuwin para kawula tan kena ginggang sarikma pinara sapta. Miat langening kalagyan gelar pandamuncar
negari Kasipura ingkang minangka dadi gegeneping carita ingkang keparengasta bawat pusaraning praja ing Kasipura anenggih jejering Narendra ingkang katon lamun to kasinungan kaprawiran kanuragan ingkang linangkung lamun to kacandra sarira ingkang kencelang-kenceling kenceng maratandani bilih Narendra ing Kasipura Narendra lamun to kacandra candraning nata ratu dandang asipat jangga Kuntala Manik janget kinatelon gleba pinusul sari anu jurisa juga Sri Narendra kepareng miyos Sinwaka lenggah mungging dampar kencana alemek kasur babut permadani ingkang kepareng abiyantara Punggawa kekalih ingkang dipunaken putra dening Sri Naranata ing ngawasta Risang Wahmuka tuwin Arimuka sawanipun mengkenaken sangya para pendherek ingkang blabar wiswane dumugi wonten madyaning pangurakan Jawi. Wus sawetawis dangu Narendra anggenipun lenggah namung kemawon dering kepareng amedhar sabda ana keparing karsa-arsa rukming daya alun pangudas maraning driya ing nedya magut ing ladhi. Dening utamaning nata
Budi Bawa Leksana liring berbudi mangkono asih mring sasamining dumadya liring kang bawa leksana tepi pangandika Atmajaku sak klorot wah muka hari muka ora harjo nggone ngadep ana ngarsanipun Rama. Ih kali saking Sambikala anggen kula ngadep wonten ngarsa paduka Rama Dewaji. Semanten ugi kula kali saking Sambikala anggen kula ngadep wonten ngarsa paduka pangabekti kula kunjuk ya wah muka hari muka tak tampa ndadekke suka gambira rasaning penggalih jeneng sira nyaoske pangabekti ora liwat lumunturing astuti tampanana kawula nggih kula pundi wonten mestaka ndadosna jimating gesang kula dahat kapundi sawise tata ingkang dadi lungguhmu wah muka lan kowe ari muka nuwun kados pundi Rama kados pundi akeh para penglamar ingkang nedya ngayunke kadangmu Dewi Amba, Ambika lan Ambalika. Ora mung satriya, ora mung bocah Bambang ingkang mijil saka pucak ing Haldaka. Nanging kepitung akeh para narendra ingkang padha gandrung kapiluyu marang sulistyaning kadangmu tetelune kula nuwun inggih nanging rening puguh atimu kowe duwe kekarepan sapa ingkang bakal ngayunke kadangmu telu kudu bisa ngalahke kang dadi kekuatanmu utawa kadigdayanmu inggih lah nek nganti kaya ngono kuwi kedelarung-delarung akeh penglamar ingkang nyoba kekuatanmu nanging ora ana siji-siji ya ingkang bisa ngasorke kadigdayanmu. Apa kowe ora melas karo kadang-kadangmu Amba, Ambika lan Ambalika? Nek nganti ora kasembadan yen nganti ora ana penglamar ingkang bisa unggul jayane mungsuh karo kowe arak tegese mbakyumu apa kadangmu ora bakal tumuli kepethuk karo jatuh kramane wah muka lan kowe hari muka mbok ya wis damar mancung ora sah perlu kok teruske idam-idamanmu ngedeke sayembara perang sapa wae kena mboyong kadangmu waton wis bisa ngasorke kadigdayanmu awit aku pisan meneh rumangsa kuwatir nek nganti ora ana pawongan ingkang bisa ngimbangi kadigdayanmu kadangmu ora bakal tumuli kepethuk jatuh keramane ibarat wiwit biyawarake anane sayembara perang tumrap jejering ratu persasat kaya dene wis miwiti pasang tarup wis ditata genggeng mung kari kepyaking gawe tumapak ing dina kepyakan dauping pinanganten ingkang kanggo pratandha ngunggahke BTP loro cacahe ana ing
sak dhuwuring payon dalem ageng. Lamun to wis kasbadan mengkono ngunggahke BTP loro cacahe ana ing payoning dalem ageng kuwi tegese wis cetha yen to bakal ana dhauping pinanganten. Kula nuwun inggih. BTP durung diunggahke ana ing payon nanging tarup wis ditata merga adat ingkang wis sayembara iku lamun to dianakke diwiwiti ora gantalan wektu banjur ana ingkang kepilih lan bisa mondhong kajayan bisa boyong putri ingkang bisa digayuh merga kemenangan nggone ngadani sayembara. Lah nanging wektu dina iki paribasan tarupe nganti garing nanging perkara sayembara durung rampung durung paripurna. Apa kowe ora mesake yen kadangmu paribasane dadi randaning tarup kaya ngono kuwi bakal nyuda ingkang dadi rasa senenge tumrap kadang-kadangmu ambo ambika ambalika. Singkirna rasa pangrasamu kepingin dialembono dening wong sejagat wah muka arimuka dianggep satriya ingkang digdaya Gusti Mandraguna. Rama Dewaji, ya piye? Sedaya menika sampun kula antepi. Dados badya kados pundi kemawon? Sinten ingkang badhe mboyong diajeng ambo ambika tuwin ambalika kedah saged ngasuraken kadigdayan kula kekalih menawi mboten saged alit ngebrukaken kula kekalih agengipun saged merjaya dhateng kula mboten wonten ingkang kula rilani badhe mboyong diajeng Dewi Ambo ambika tuwin ambalika. Runti ing panawiraning kang sira risang Narendra sira risang Narendra Tama Narendra Tama ngantos purna anggenipun imbal pangandika ana abdi dalem pecalang ingkang munjuk atur sowan ing ngarsanira ingkang sinuwun ndadosaken geragapan sedaya ingkang lenggah wonten telenging Tarupagung. Bocah perjurit kula wonten dawuh
Ora tak timbali munggah setinggil Binaturna Baya ana wigati apa? Badhe muju atur ngarsa paduka. Bilih wekdal dinten menika wonten penglamar ingkang nedya mupu sayembara. Penglamar saka ngendi? Saking negari Ngastina. Wonten nem-neman kekalih ingkang miturut pengagenipun kekasih Raden Dewabrata kaliyan Raden Kresna Dwipayana. Menika badhe ngadani nglebeti sayembara mila kula sumanggaaken wonten ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Leng-leng lalu angulati surya mangrangsang wayah wah muka hari muka ana penglamar ingkang tumeka ning negara Kasih prayoga enggal pethukna nggih stika oh la dalah Ridu mawur mangawur-awur wurahan Dengarane ngajurit gong beri maguru gongso Tetek kaya butul-butulo dalah iki satriya saka negara Ngastina kowe ingkang ngaku Dewabrata apa ingkang Kresna Dwipayana? Aku Dewabrata Kresna Dwipayana wi kadangku nom. Kowe sapa? Wah muka, aku Harimuka. Erening aku wis petruk karo Wah Muka Harimuka. Pawarta ingkang tak tampa bisane nampa kemenangan bisa kasumbadan boyong putri tetelune waton aku bisa kasumbadan sasap mungsuh karo Wah Muka Harimuka. Mula kang saka iku ana ngendi gumelaring blabar waja kentheng kawat aku nedya mupu sayembara. Lah dalah dedek muras piruwa wani nandingi Harimuka karo Wah Muka padha karo jeleh urip ora sah kakan sumbar ayo ndi ingkang digdaya kahanan ingkang bakal nekseni marang perkara iki ora sah kakan sumbar nek payen kowe nedya mupu sayembara ayo tandhingono krijaku
kowe bisa cilik ngeburukke gedhe mateni Wahmuka Harimuka. Tak ulungke diajeng ambo ambika karo ambalika moringgal maju. Wah, kokop getihmu. Wah. Wah. Oh. Wah. Wah. Good. Wah. Oh. Waduh. Waduh. Oh. Ora apa-apa. Wah. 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 Ah. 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 Wah. Wah. Kang Mas Dewa Brata mundur saking madyaning palagan. Iya Yayi Kresna Dipayana. Waleh-waleh apa? Pun Kakang rumangsa kecipuan. Nandingi kridane Wahmuka durung Harimuka. Menawi mekaten Kang Mas Dewa Brata kula aturi lerem sawetawis. Gentos ingkang rayi ingkang badhe majeng nandingi kadigdayanipun Wahmuka Harimuka. Ya Dimas Kresna Dipayana ingkang prayitna ngati-ati Yayi. Yen aku nuruti siring ati, upamane aku arep nuruti kekarepaning ati, kekuatane Wahmuka karo Harimuka
dudu perkara tumrape Dewa Brata. Nek aku gelem ngebruke wah muka ari muka dudu perkara ingkang angel tumrape Jahnawi Suta. Nanging ing kalodhangan iki aku pancen duwe kekarepan mbombong marang atine Kadang Kunom Dimas Kresna Dwipayana. Jalaran usi ing ati kaya-kaya nuduhke yen to wiwit wektu dina iki Dimas Kresna Dwipayana kudu miwiti tumandang karya ingkang ana sambung rapete karubut kerepotaning negara ing Astina. Mbuh bakal ana perkara apa ingkang wigati aku durung bisa nggambarke. Nanging kiprahe Dimas Kresna Dwipayana kudu saya katon ngatonke lelabuhan tumraping negara Ngastina sak isine. Tak sesuwun marang Hyang Widi Dimas Kresna Dwipayana muga lebda ing karya bisa ngebrukke wah muka ari muka Yayi. Woi, Weso aku Kresna Dwipayana. woi, adalah wah. Buta-tata Gati Wisaya kalana kalaya cakut maringkut ringkut Kresna Dwipayana arep ngleboni sayembara. Ya dasar para nyata. Tak geblake dadaku. Nek pancen kowe wani tanding tiyasa musuh karo aku, ora sah perlu direndi-rendi perkarane. Kowe arep nibake anteping tangan, mesti ora bakal nggondro spira kekuatanmu. Nek pancen kowe arep gunakake kemanden gunakno, kowe arep ngempake Ajijaya Kawijayan cakno, kowe arep ngempake perbawaning gaman pusaka sifat kandelmu. Ora tak tamengi geger, tak tamengi dodo. Ayo, enggal tumandang karya brukna wah muka hari muka ora urung kene merganing patimu. Woi, tubruk rampung nyawamu. Woi, Wajah Indra, woi, wah, woi, wah, woi, wah. Ora apa-apa. Woi, wah, canda. Wah, woi, woi. Bawanipun dipun tantang
tuwin dipun sepelekaken dening Wahmuka supados Kresna Dwipayana ya sang Pendhita Anom Resiwiyasa tumuli ngginakaken gegaman mila kaya ginugah kaprawirane Risang Kresna Dwipayana sinareng dipun candhak anggane tuwin dipun banting dening Risang Wahmuka duka yayah sinipi sami saknalika tanpantara dangu sigara mentrang Gendhewa Harkata narik wujuding jemparing ingkang gumerit mijil saking agemipun endhong dipun pasang wonten ing langkap jumepret sami saknalika panah kekalih kebat kaya kilat kesit pindha tadhit ambles wonten dadanipun Wahmuka Harimuka ambruk sirna mergalayu Wahmuka Harimuka kadangipun Kakang Dimas Kresna Dipayana kula Kang Mas pun Kakang nedha nrima jeneng sira yayi bisa ngebrukke Wahmuka Harimuka ingkang pranyata ambek angkara murka sesungaran ngendel-ndelke dupeh kasinungan kaprawiran kanuragan ingkang linuwih kula nuninggih yayi sakwise ingkang ngedeke sayembara wis nglumpruk dadi jelantah gumebruk ing bumi dinteni saka sawetara mbok menawa ana timbalaning Narendra mengko pun Kakang lan Siadi tumuli ngadhep ana ngersane Sinuwun Prabu ing Kasipura kula nuninggih menawi mekaten kula namung nderek kersanipun Kang Mas Dewabrata gancanging carita Raden Dewabrata kaliyan Raden Wiyasa sigera kadhawuhan lumebet wonten ing kedhaton awit nampi sowanipun pecalang ingkang ngaturi kekalihipun supados lumebet wonten ing kedhaton awit ingandikan dening Sri Narapati Cipta Rengganira nuwun sewu Raden kekalih andika ing andikan minggah wonten ing kedhaton lumebet wonten ing Cepuri inggih menawi mekaten sendika